Jun. Angin mas. Parah. Angin mas. Ajur. Puting beliung. Ya Allah, puting beliung. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, iki omah piye, Wong? Iki sampe teko. Oh, ora. Ya gedang ini sekarang. Beliung iku hancur ya. Ya sama. Yo punya sama lah. Sama benek kok ndure ya. Oh, stratek. Woi, nek puting beliung. Waduh, hancur. Kanan iki. Waduh iki pojokan.